Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Orang gawean guys. Ini apa ya? Mungkin belangko. Belangko ning gone nyemper, lah ini kan nyemper. apa? Iki lho, nggone seng namanya. Emper. Terus tak ngetok mae. Mbah. Ora duwe pikiran kedek mau nek konten ki tak jibuki. Ngene aneh apa jenenge? Nggo sapu. Nyewi Yo, serap ini mak carane. Ngene lho rek ini. Ketok. Lho ngene lho kan lho ketok. Itu ketok. Ngene lho ketok nang wae. Ketok blarake. Iki kok angel-angel. Oh ngono. Walah, Tak kira tak kerdi ketoki. lho apa Ya kedarane. kok ngene nancah kok. Lah iki. Ketok kus yang nyelo-nyelo. Sing Ini kok panganan melok. iki. Ini nayang kok. Ini guys, kita nggawe serap kebyok, nanti kebyok. Nggawe sapu. Ini kurang penggalian. Karek ngene mau tesi. Seperti ini. Karek disisiki. Ini isi lho. Tinggal nggawe kupat. Janur. Jenenge janur. Nek janur iki tengah ya, Mas. Tengah Iki blara. blara. Iki nggawe kupat. Lokot. Apa nek, guys? Tarup. Tarup wong dadi nganten. Aduh. Iku keple yen ki renek, keple jebuk. Payon. Ya lah, yo ning tunggu jagung. Zaman dikai. Tunggu pari. Sampe tunggu pari saiki yo orang tunggu pari. Kurang penggawean iki acarane enek ae. Soale ra iso turu nek kena insomnia. Bengi ra turu, rino ra turu. Wis koyo kancil. Kok kancil sih? Enggak iso turu ki apa nek bengi golek panganan iki. Lawar. Ini apa nek sak liyane kuwi. Nek bar dilereki ngene terus ngene guys. Sisi. Sabune dijibuki ngene. Oke, ini. Nah, lagi disisiki. Ini sak lewat pin mang pin. Weh, Kamera. Kayak rambutnya Rapunzel. Nggak piting, nek nggak tape kan butuh nak kebyok, rap, kebyok guys, buku. Makanya kebyok, eman-eman, terus kebyok. dengan rosok. Anu wis tukul ikune guys, aku tak dono. Lho, Gula pe pukul manggaring. manggaring tak dono pemirsa. Iki klopo tandurane Kita papat, 4.000. Iki dhisik Kilo bibite kuwi 4. regane 40.000 guys. Apa ijo mak ya? Iki. Tak uripno. Muga-muga tak kon woh ta kene nek klopone. Nek semute ora. Kek uyah lho, Pak. Nek wayah mukul ngono kuwi. Wayah tukul kuwi kek uyah. Iki piyurane ngono kuwi. Iki jane. Tak piyur-piyurane. Iki iki. Ini ya dirawat kok. Ora dirawat ora ngarep membuah. Buahkan hasil. Nah, iki kok dingene mbak Dena. Ini tuh dipreng.
Iya, akeh lho ya sakmene iki. Iki jelas ki, jelas wong gabut. Kebiok lah sengganan. Apa maksudnya? Kebiok lah. Rap apa? Metani rambut. Aring diri kak melok peri mas sudah. Oh iya mayang mak yo. Ini nek wis dadi belum. Apa ini? Apa udan? Harus mulai yang ini mulai perpet udan guys. Kemudian jadi ngonten iki nek kayak ngonten sore metu ra iso. Kendalane ning udan. Oh, gunting ya Naya. Kemudian susul. Ya mau sih. Bar kuwi terus ngene sisi jadi sodo sapu lidi sisi iki diketok ora sini siliti mak sini ngene ngisor gak pucuk kok pucuk sih sing bongkot diketok Ini yo kak nang ndi. Orang gombal kalau mendungnya serapet-serapet kayak ngono iki piye pas ngetok mangkok ya ora dikonten. Iya. Mbok mau bangok ae lho. Nek opo kok. Wong iki ora direncanakan, guys. Ora roh. Ora terencanakan giliran wis anu. Lah, bentayangi. Kontene. Ini iki yo sakal. Nek kadung tak motor saiki udah ditandangi saiki. Ngenteni sesuk-sesuk ora karo sido. Del. Tak dono manggari, guys. Wis akeh banget papat lho. Yo mak yo. Jane wis 8 tapi garing. Ya loro lah. Loro ngisor tapi garing kabeh, guys. Dikeki apa yo ben supaya gak garing ngono sa. Sarane, guys, dikeki apa?
ditabur ya apa. Dhisik perkarane nek kuwabunge saiki gak tapi yo mak. Kayak uyah. Uyah uyah mak iki gak terus gak enek kuwabunge. Ya mangan lho kok. Tapi kok ora iso ndadekno yo. Iki semut ki kok. Semut genten. Saiki nek semute pernah gak semute gak lah. Saiki kenen semut dipangan semut ora uman woh. Kok cilik dadi wis sakmono gini. Apa iki? Ayo rewe-rewe kok ngono dini. Deni. Deni. Dia kelopok ya. Wis. Iya nyam. Enam. Ayam iki dik kae iki mau jaman dik kae iki apa gedheke yo kok ngene iki yo mak yo. Iya. Gedhek terus bubur. Serap regetan ning gone meja. Iki lho mak besok penak mak. Sandut. Mangan. Jane ra duwe jan. Tengkule kabeh. Besone cilik. Tak boleh kok apa. Iya, aku ya kita kuwi tengkle. Tak tunggu naik mungkin kita ini. Tengkle rasanya. Kita dan Ini iki lho. besok ki 5.000. Wis suwe iki. Aku tak 3.000, atau njuk loro aku. 5.000 iki. Pasar iki nek dinyang ya pemirsa. Nyanyi lho. Apa dinyang? 5.000. Ini iki yo apa wae. Sikat, kendi, terus apa jenenge Mas? Cowek ya. Cowok itu lho. Cowek cilik murah. 3.000. Cilik iki sak. Jene tuku sing kaya tunggu mangan ngono, tapi kok cowek kaya layah. Enak sih. Ini cowok. Cowok ki enak kok cowok. Ini tunggu mangan. Enak. Sing ora tekung, seter. Itu kalau mah lah. Bakaran. Iki lemes ini ki iso ora ya? Sampai untuk tahu. Lah ya. Iki sing duwe. Itu kadek mangkok dirubung. Banyak ini. Remek ae. Carane ngerti. Enggak buat ya. Itu ora usah ya. Eh? Itu ora usah. Ya kasih semua. Sakmene Gus. Lumayan arek ngisi sak. Tidak ngentasi gombal Buat aja nih. Benar aku. Ini. Terus nanti kita lanjut lagi. Mana? Ini woi guys malaran tak anu ya pemirsa. Oh iki mang pang iki sing diketok mae mbok kok rap ngonten iki mang blangkung sampai teko nggone gendeng kene. Oh iki mendung sekali suasanane. Tuh nah guys, mendung peteng. Oh gluduk wis di mana-mana tak dono iki manggar jenenge manggar iki.
Bah, iki manggar, iki garing, guys. Dipangani anu lho. Dipangani semut, dorontok. Dikeki apa ben gak rontok iki wis muncupne 1. Terus 2. Terus 3. Oh, iki 3 gak kena. Takane uyah, guys. Uyah ae. Iki malah gede. Jare make kono kei uyah ben gak dipangan semut. Woi tak kei. Wis guys, iki maune cilik. Wis dadi sak muene dhuwure. Sampai teko kono kali. Iki petak nutukno nyisiki serap atau disebut dengan kebiok. Kowe kok penak ya uripmu. Turu ning kursi, turu ning lemah, turu ning ndi-ndi. mangan turu tok. Ora nyambut gawe. Oh, iren karo kucing. Ya wis ngono pemirsa. Konten Mbak Isma ya iki tak lanjut. Nisi lagi entuk telu dadak wis mendung urung rampung. Enek wong liwat bering dinggo liwat Mbak Deni nek sekolah ben ra nabrak ngene iki soalnya melangkung ning dalan kene tapi adem enek iki sok nek teko kabel ya diketok meneh. Jadi serap kebiok guys. Kekerap yo ben tunggu gawian pacaran di gawian ora iso turu tapi apa seneng nek eker nek awak enteng yo ngene iki guys. Pokoknya di sing enek tema yo langsung dikonteno nek Mbak Deni Mbak Isma ora iren terus udur-uduran perkara nggih konten. Mbak Deni di tema di saat Mbak Isma gak iso bareng ya diconcongno. Nek Mbak Isma di tema Mbak Deni wonge jek apa ya tak concongno. Rasa khawatir, jangan pusing, jangan bingung. Waduh, sirahku kekrop. Mbah tripod iki rada angel. Dulune coplok. Carane dibungkukno kok bakal di obong dibuat ning pucuke nek gak padha, bongkote nek gak padha dipadakno diketok, guys. Nah, iki jenenge disisiki. Iki pas tak tinggal lunga wah, delok kontene Mbak Deni. Samune Mbak, proponmu iki wis gedhi. Ning arep omahku kene. Yes, ngono ae pemirsa kontene Mbak Isma kali iki yo gewek serap. Ngene blarake dhewe. Dinggo ngresik-resik meja, yo nyerapi meja. Yo berguna. Makanya kita mang tiba-tiba apa dibuat mae yo. Tak ngene gewek serap, Mak. Sapu yo iso.
bakul sapu, bakul kebyok, bakul ndongnya potong. Tinggal itik peri ya, kan sendang. Mancing. Guys, ngono, terima kasih banyak sudah selalu nonton kontennya Denny Ismail, selalu support kami ya Ismara. Semangat, saran, masukan, kritik ya wis ditonton terus, iklan wis gak di-skip, matur nuwun pemirsa. Mbak Isma gak iso ngomong apa-apa, soalnya mau mendoakan kalian semua muga diparingi sehat, panjang umur, berkah barokah, sepurane sing akeh, nek klera-klerune tutur katane Mbak Isma sing salah ya pemirsa, sing kurang berkenan ya sepurane sing akeh. Mohon dimaklumi ya pemirsa. So, paketnya yang nyengan. Lah mae cek obong-obong. Aku bakal dilanjut deh. Nah enaknya udah sak menit. Oke. Oke, wis ngono Mbak Isma pamit becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.